Wes. Wah. Wes. Alhamdulillah. Turun tolong. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Yang lagi nonton sambil rebahan, selamat menonton. Mancing lagi kita hari ini. Hari ini kita mancing ke muara ya. Berangkat dari Tambangan Pulau Dem. Seperti biasa. Semoga hari ini banyak rezekinya. Ada apa? Kalau operator mana ta? Ono Ini kecemplung iki senggol. Apa? Operator iki. Urip ana, Mas. Gawe ya terganti kurang nek gak panas yo. Tuh. Kurang. Tali kapot. Tali lho. tak dikeceli anak rosa dulu nyancing. Bocor. Tukang ketoro. Bukan goin dasar dok. Bu pelampung mendelep, Bu.
Kena. Wush. Diseroi Mas, seroi. Sere. Seroi ndi? Ih, kurang ngarep. Ngarep. Bu endi u? Sik tak lagi kuwi. Gede u. Kamu dhewe 20 ton. Enak Kalem. Ah, wis. Kok siwilen ya? Mantap. Contoh sampai temenan rek. Wis lho ya tak kei contoh lho ya. Itu mah rumput tak iku mah. Manget awake ngene iki. Mas. Gak rumpun iki mah. Rumpun tak. Kok kecer jul meremancet ngono. Sambel gak jelas iki. Icol kan ta? Grip. Rumput. Bon. Ya, mulai. Pengen dene coba iku mah. Kok ada coba ucal merunduk. Nah, beneran. Kok baca terus kene gak obah. Bagus. Ya wis, Cuk. Ya lumayan. Selungkas. Tuh, wongin 6 e. Wong 6 oh ya. 5 kas aku. 5 kas. Lho sampean resikone sampean sing oleh dhisik ya mancing terus. Ini penuh. Oh iya. Gak sida contoh. Lah contoh si jitok ya saya. Wis jangan nang tengah ya, aja dincen nang alas. Biasanya mau diam-diam orang narik tuh. Diam-diam merayap. Wah ya. Iya ngono gak gelem hidup pisan yo. Ngono kayak gini tok. Marah miringnya nih. Kena bang. Kabeh kowe. Oleh kabeh wis tarik wis. Oh, telu kabeh. Wis. Endi sing oleh iki? Endi sing oleh wis? Oh iya iki. Wuh, Ora, Bos. Iku kena pisan iku. Kowe Fahmi sing oleh. Kak, Kowe Fahmi, kowe sapa? Kowe sapa? Bek iki. Sal. Oh iya, Bek Fahmi ya. Kowe sapa? Wis ora pakai aku. Aku. Lha iki tekku iki. Kowe Agus, kowe Fahmi sing kena. Iya. Aku wis ngono. Enggak maksudnya kena iwake. Iwake lho, sing kena wis sapa Cak Rokim? Cek, adil lah mboten. Duduk. Aku. Duduk pada cilik. Mak guru ta, Cak? Cek. Kowe Agus. Bangga wae. Mosok sing narik aku dhisik. Oh, petang papat engkas berarti ya. Iya. Gak wis aku tak mulai. Lho, Kalau perahu nanggung sampel loro. perahu liwat temen aku bareng perahu. Tak supirane dhewe. Mulai. Ayo. Kulo. Tak wis. Kulo. Sawas. Ya. Lemen.
Tolong. Tolong. Buat nyamuk, buat nyamuk. Kena anu apa? Serok. Serok ini serok. Serok. Anu kuhu. Awas. Pancing kuhu. Pancing iki lho, Om. Nih. Pancing iki lho, pancing. Ayo. Kena serok Ah, pancingnya. Panen nih yo cocok gopo nih, panen nih. Serok irek. Pak Derokim niku lho. Kene. Pak Derokim saroke. Serok. Panen tuh sih. Gano. Gano sih, Iki. Awas pancingnya iku. Alhamdulillah. Sempal lah umang. Ambo. Kak jerone kok dibongkar mulai. Alhamdulillah kapon jas. Ngeri kon. Enak turu. Rame ae wong-wong iki. Ayo. Lumayan 20 kilo. Turu temen niku mau. Cuk, stik cuk. Apa? Oh, katut. Iki kesamber wae sapa ae. Gribe, Pak. Maret sik kabeh Ya aturan iki sangakno. Iki pancing iki lho mile. Unjal. Uncal. Wanci, kok rono. Ayo weh, Iso tanggung jawab. Kene. Iso bulet. Mantap. Tadi sing betul ta? Cak amis. Bojone nututi. Kempet iki. Oh, ndak sing gede awak iki. Mari mana ini? Awas pasti dulu, Mas. Ayo, cepetan ae. Jorok wis, kena wis. Lu. Sebentar rokok. Berapa limo? Ya kono sak macem e kono. Sak macem iku sebentar kabeh. Wis, kono ana rokok apa ae kono sebentar kabeh kono lho. Konten iku. Jarum munggah ta? Mau jeblas iku. Jarum munggah ta? Ayo serok Ri. Masih nyelam beri kuntul mangga ya. Pancingnya. Video. Sing tukang nyoting kono ngarep, Pak. Wedhus ta, Ri? Ri. Iki wedhus ta? Iwak sing nyamberi kuntul mangga iki, Rek. Awas pedot. Ri.
Awas pedot. Awas pedot. Mesti nyerong wedi. Pak Johan kok nang arep dhewe. Iso sing mancing iso gedhong sak ngono yo. Jomplang perahu iku. Bapak-bapak ora sing mancing di lomba baru. Sekelompok kabeh. Kena yo. Oh, 3 kilo. Sera. Sera. Wes di sana iki. Ayu rene iki wae. Kakak mesti dia ta iki. Hei. Tuh. Ya. Durungmu enggak tak kono. Ketok gono. Emang ngomongin setik kayak ngono. Nah, iya. Pasiran yo ale ketoro. Belum mentas ta. Gede kok rek. Gede iki. Kene bro, kene iki padang bro. Ambil syuting kena. Anu karena tak zoom iki mau. Kasih zoom kan tak ya. Mancingnya cilem. Lagi kurang sing setitik ae. Enggak wis, mari. Enggak apa-apa iki sik ngekrik. Sing ngekrik iki. Ayo sing nyasar sing canggih. Anu Pak, nyantai Pak. Aja khawatir. 80 sih Pak. 80 sih. Lidere. Aduh. Bismillah. Gede Pak. Gak pergo ngono nelake, lek nelak gampang pedot. Sampeyan rodone, Pak. Aja dikendoni, Pak. Nah, amin, asip. Kurane ya. Video. Lho wis loro wisan kameramane. Pak sampean maju titik, Pak. Nah, cek iso mendhuwur, Pak. Nah, kok aja sampe nisor. Nah. Wis tak jancuk. Wis rodok iki. Gak mergo ngono aku. Liderne pola iki. Aluk gede rek. Lho sampean golong Pak Titi. Kurung aja terus. Maju. Kamera iki, kamera iki. Loh, bagan serok. Bagan serok andal. Kalau Mas Jon. Gede Mas, anu. Tahan. Tuh, si lidere cuwili rek. Sik anu kalem. Lho, gede. Adrake dianu iki. Aja wis habis. Lu. Ada guri ya? Hah? Aduh, aku wedi lek lidere tok cuwili lidere Mas. Pak Jon. Ayo. Guri ya?
anu di kalem ae kalem. Kalem ae kalem. Kalem ae wis. Kalem. Iki palesan iki. Gak iso soalnya ngangkat Bapak. Loh. Waduh, anu Mas. Mas, kene Mas. Denggernya Pak. Rada agem. Dengger mana Pak? Ayo Pak, dengger mana? Pak. Iya. Tidurnya cilik. Tapi lidere. Awas. Awas sampean iki. Kene lho. Lho iki lho. Dhuwure. Awas sampean ndek. Sik tahan tok. Tahan tok. Nyantai Pak. Aduh irin. Enggak apa-apa Pak. Mboten napa-napa, Pak. Sampeyan tutaken mawon, Pun. Sampeyan tutaken, Pak. Gede iki lek 10 kilo lebih iki. Wis suwen wis ya, ya. Terus sampean guru. Sak lumpuhe, Mas. Lho sak gawe lumpuh saking kena arus Bapak gak kuat anu. Kena arus iki. Jadi paksa teman-teman, Pak Jon. Lho, iki lak berlawanan lho, Mas. Drak anune cuwilik, Mas. Waduh, Lidere cilik. terus Pak rono Pak terus. Aku lah menuncali, ya. Kok sing dibangun Pak Johan. Sing paling bahagia iki lho. Hei, 20 kilo. Sing paling 20 kilo. Piro? Gak ngandel to. Kilo minggir iki lho, Pak. Terus Pak sampean guru Pak terus. Ayo kaget terjadi. Dono Pak. Wes, waduh. Angkat Pak, kita tuh. Ora. Sasare. HP ku. HP ku larang HP. Jancu kampungku. Derek Pecut. Gede gua. Munggah iki. Ngapain gue kok? Delok iwake. Ndi wae? Ayo konre. Ketokno. Cekur mbek tangki mang ya. Enggak. Nggih, sae. Ulu. Mesti Plang praune, Cak. mesti ngono. Sak becake ta. Iya. Cepet neraka sih. Iya. 40 kilo sak becake ta. Anu wong iki lho kaya kon ngale mundur. Omrene po. Jangan kuwi gimana? Wis gripenek. Lambene gripenek. Lambene ku gripen. Kano. Iya. Piro iku pirang kilo? Iya. Ayo biasa dodol obat iku. Jenggote. Nyegur. Wes tengahno ketokno kene. Iya nyegur. Leci. Motone sak lepek ta? Ayo ketimbele ketok. Ayo.
Urang, mana urang? Urang, urang. Suwe ini rek. Dijedai di sini. Dijedai di sini. Tolong terus. Kale cek ta timbangan iku. Hei. Timbangane beluas. Mancing, wis, mancing. Hei, kesana kene. Lu. Hei, Mu. Apa trek mancing rek? Lu. Sakti rek. Timbangan piro iku? 63. Sopo ke dine, Mang? Timbangan kau. Ayo. Piro kau? Timbangane ngono. Ri. Asal Ri. Ana pucuk. Tak videone tak laporne nang kuwi. Rinio. Ri, ngomong olehku dhewe ngene ya. Bos. Atas ya. Mono. Apa trek? Angkat. Durung tolong. Ah. Hei. Olehmu ta iku mari. Bocah uwi, iya. Pirang kilo Ri? Piro? Rong nyari. Ora nyari. Kuwi. Kalau butuh cilik bisa. Cakak wis kok cilik lapo, cilik. Ku mangat lo lari. Menangnya tinggi. Tapi aku kan menang semua. Kayak Iya, kalah bobot. Cuma tengok lalu satu kali. Loro